Sugeng siang, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya ndek mundur dok, soalnya kebledukan dah. Aku udah Berjumpa lagi. Habis pemirsa. Iya, berjumpa lagi ki pemirsa. Tapi seneng tapi engko mang. Pas sesenek Yaya Rene, awakmu dolanan tok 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 tok, blung kuwi nganu langsung kehapus. Terus sing ono sapa sing memulihkan? Aku dhewe iso. Iso. Dibuka dok, dibuka. Mau dipakai untuk ben tinggo mijet-mijeti kaki Ayi. Terima kasih Mas Dimas, ini sangat bermanfaat. Aku nek pas pegel tak copno, tak lebokno neh, tak copno. Nah. Ini anu Nduk, ada yang titip rezeki. Itu apa aku? Gak 100.000 rupiah untuk dibeli no takjil. Aku mah wis kondo Mbak Lina. Iki terus dicopno, iki kakike dikok ning kene. Iki kan pijete lah. Ayo dianterno. Tak balekno. Iya. Wis mandi iki Cahayu iki. Wis balekno ning kono ae lape kok tak nggone lap-lap meneh. Minta iya, minta dibeliino takjil nanti terus dibagikan ke tetangga biar tinggo apa seger-segeran di saat mau menjelang berbuka ngono. Anu kok DM ning Instagram, Mbak sopo namanya aku. Kok saya gedhe. Engko tak liyate meneh. Seotan aku jukokno HP-ne ibu sing pipo ah. HP-ne ibu sing pipo minta tolong ya. Neng kono, Dok. Aku malah gak tau nggo pipo sing nggo pipo ya. Pipo. Iya, Dok. Iya ini loh. Tak liyate. Saya dari siapa ya? Tak buka Instagram sih. Awakmu rene lho tak konten. Lho HP ku dek mati. Sik to. TikTokku pencet. Rene tak lihat lho. Instagramku ning ndi Nduk para iki. Instagram lah iki lho sik. Dari Mbak siapa ya aku lupa namanya. Mbak Lei. Mbak Lei. Heeh. Ini lho gak enek profile jenenge Mbak Lei, pokoknya Mbak Lei. Nah, iki Aku ya dek mau. ya Mbak Lei. Lailan FTA. Mbak Lei nggih. Nah, ini Mbak Lei. Ini tadi sudah tak pesen ke Mbak Lina. Es yo enek es cincau. Capcin, es stroberi, es teh. 100.000 rupiah. Nanti dibagikan ya Tan ya sore-sore. Wes, dodone ditoto. Nah, ora sida ilang kok. Ijek kaget. Ya balekno. Kaget tuh mas aku hilang. Ora. Tadi Mbak Yi ngene. Anu Yun, Intan kon rene, aku kangen. Iki lho turna ayo. Ternos dulu. Tapi kok aku rene. Iya, kok mau ambek Yaya dolanan pengen roh Intan. Sing iki dienggo apa leh ndek kae iki carane. Wis engko Mama Susi lak paham. Ayo gawa rono sak kerduse gawa. Wis sak kerduse gawa. Kaget aku. Oke, gawa. Jumbul aku tak. Jumbul makbul. Bar. Makasih Mas Dim. Ibu ditumbaske ngono kuwi. Sik aku tak njukuk HP sing sitoke, Dok. Tak nelpon Mbak Rita aku. Mbak Rita Sugiarto. Ndang rono aku metu kono. Ibu ayo rene kok. Oh, guys, ayo. Ya. Kok dilanjut lagi pemirsa? Yo. Iki ndek sore, masak ndek sore sop dikeki bakso. Tak enak kene kiri leme. Iya. Mbok kae mie Dik Susi? Ora, Mak. Bambang goreng, Mak. Wis masak dhewe iki, kompore baru. Ayo, Mak, tak jak sampean. Timbang kasur ora dienggo ben dienggo Dik Susi iya, nggone endah. Ben dienggo. Ora mak wis to, apik pokoke. Engko iso sampean anakno. Maune kan ndek tak nggo aku, terus aku pindah kasur tanggo busa gegerku kan. Iya masuk mak. Jerene rek Pambok, kapan-kapan ngajak Mak Jah, ngono kuwi lemarine
anu teliti kabeh mbok enek apane lemarine Mbak Indah ki. Soale suwi ra tau mbok bukai. Kembar kaya bisa digo Mbak Yuna ya. Apa Mama? Kembar sing digo. Iya iki ngen dienggo Dik Susi, Mak. Aku nganggo pulsa. Iki delok iki nggone Mbak Indah kae. Iki enek korden-korden. Aman ora, Mak? Kira-kira, Mak. Mbak, stok juta ya aman. Kuwi ora piye-piye juta. Tikus, coro. Gak, Mak. Pentingnya ditutup rapet iki. Ngono ya, Mama ya. Penting aja ngantek enek sing buka. Oke, Mama. Iki celimut intene. Ketoke ya aman, Mbak. Iya, Mak. Bismillah ya. Ngono Dek ya. Iya. Jane tak kekane kapur barus, Mak Iya, ya. tuku ya aman, Mbak. Kita piye. Ayo lembab pokoke. Wes kapan-kapan sok nek es logo Mak ya aku minta tolong kok bersih-bersih kita berdua. Wes men dienggo Dik Susi, Mak. Iki ngene ngisore. Nek gak dienggo wis dislendherno ngene. Hati-hati Mama. Aku ndek iki genjong mbek Intan ndang walah Mak, aku tra yo ora patek rasa kok sampean. Heeh. Karpete nek ada nek daya-daya nek gak anu dienggo salat tak resiki salat ning kono. Ben dienggo, Mak. Iya. Udah kerak ya. Iya, Mak, ben dienggo. Iki nek sandale kari, iki sandale tak gawakno sampean, iki sandale sampean tak gawakno. Wes entuk 6 menit lumayan nggih pemirsa karo Makjang ngonten kok dadi tak tambahi mbah apa ngono. Engko enek cerita apa neh tak tambahno neh. Cerita apa neh tak tambahno neh. Oke. Sito. Nek tak anono. Saya gulana bude ketok ora le, apa kepotong? Gak ketok. Ketok. Kurang dawa yo. Kurang dhuwur yo. Piye yo? Ngene yo. Sek yo. Oh ngene lho, ketok paling yo ya. Nah, wis ketok le. Penceng lah gak apa-apa. Le, kemarin kamu purek katanya. Purek? Iya. Purek toh? Purek itu gini loh. Yaya kok diajak Bude. Aku enggak diajak terus kamu emosi ngono. Ku jenenge purek, nek orang kene ngarani purek. Kamu kemarin enggak purek, Le? Enggak yo? Enggak. Enggak yo, wong anak ganteng kok. Kemarin kan ini anu Bude mau kemana ya? Aku mau beli no pampers Ayi. Aku ikut ya Bude. Engko nek kamu ikut, Yoyo enggak. Nanti malah nganu gak bagus. Engko nek Yoyo purek akan ngono yo. Enggak Bude. Anu Yoyo nanti biar tak pinjemi HP-ne Mama. Yoyo enggak puri kok ngono. Iki toto sing apik ah. Mending ngono Yayane. Yaya di rumah aja, gak usah ikut Bude. Aku ki muni ngono yo. Ah, iki. Sing Yaya nekat. Aku ikut Bude enggak kalau Yoyo. Iki ngadeg ngene kok turu ya? Turu. Enggak Bude kalau Yoyo nanti puri enggak kok ngono. Lah terus aku budal. Pamane Yoyo takjak, Bude kan numpak motor. Bude yo gak iso, kan ngarep dienggo pampers le. Mburi wis Mbak Intan karo Yaya. Insya Allah sok nek mobile kuning wis pulang, nanti kalau kemana-mana sama Mbak Repa, Yaya, Yoyo, Mbak Intan, Mbak Salwa, wis muat. Yo maaf ya Le, nek Bude kemarin itu sing ikut Yaya. Mobil kuningnya kenapa? Kemarin mobil kuning itu anu Le, Ketabrak? kesamplok. Oh, aku pernah dulu nih video. Iya. Mobilnya jempol ya. Sing jempal iya yang warna hitam itu. Terus digulung kantor polisi. Iya betul. Ya Bude, Mbak Repa, Mbak Indah, Mas Dimas ya langsung ketemu sama yang nabrak itu. Aku Anak nyoba. aku Toyo. Iya ada Pak Utoyo. Wes Bu, pokoknya kula manut sampeyan Bu, aku apa mbok apakno manut. Juga tak apa-apakno Pak, aku ngono. Niku lho Pak ngesake sing nembe warungan jenengan tabrak. Warungan lagi anile, lagi pe dodol, lagi pe buka angkringan, lagi didasarne ngono to. Wis entek ditawabrak sak mangkoke, sak gelase, sak piringe ibarate entek. Jadi nano iku nih video iku jadi wonge mandem.
Mbah iya ketoke le. Ngelu sirahe. Nek ngelu ngombe apa Tan? Itu berapa lah mas? Paramek nek Mbak Intan. Nek ibu nganu lho, Istigo. Kok nasi aku ngeluh udah apa ya? Lah kamu masih kecil masa obat le ya aja le. Paling kamu ngombe Bodrexin. Itu. Budhe lho le tak critani ya. Angger awake panas sirah ngawul kuwi Bodrexin 3. Nek gak Bodrexin 2. Terusan ngombe banyu sing wagi. Terus tak go buk. Wes ngono. Obatnya istirahat. Ya wes iki engko budhe nek lunga ya Yaya ora takjak yo ora takjak. Engko daripada sing siji pure. Nek ora dijak siji rajak kabeh ya le ya. Mbak Intan ini terus. Ya iya Mbak Intan sing ning omah piye gantinan ngajak Yaya yo. Melok. Ndekne iki mesti iki melok ile. Iya yo ngono. Ya Sintan sing ning omah dadi Yaya yo. Magana ini. Melok Ibu. Melok Bu. Ya sabar. Mari ki ngene lho yo. Ket kecil ki ya dek iki glendrote iki mbek Budi ae. Insyaallah liburan nanti ning ndi kok ibune ngomah ngono. Melok ning ndi lah? Bener Alfamart, tuku obat. Ning Alfamart nek obat ya, obat dibline ning apotek ae le. Iya. Weh, lah dalah. Ning Alfamart tuku obat, Alfamart yo beli enek bat nyamuk, gula apa ngono. Obat yo ning gone apotek. Apa meneh ada? Iya. Wes saiki ne kamu wis digawekno tempat tidur, kasure Mbak Intan tak pindah tadi dipakai Mbak Repa. Dikone kasur sing kowe mbok nggo niku gegeden kasure. Wesnya. Wes, langsung kita mau cus dulu. Nek ngene iki gampang to nduk karek sak seran. Nek sing putih kadang Intan nggodok sak akeh. Wes, selesai. Wes ditoto sik tak toton anune. Adik suntuk wesi kuwi mang kondi le? Nemok. Kuwi wesine Bude. Cantolan manuke Bude kono kuwi ndek biyen. Kok kono? Iki ki ndek biyen cantolan manuk. Iki panggone ning kene. Ora. Kono ya aku nemu ning jopo. Sik ini dulu kan tempatnya di sini le. Iki kan enek cendela ya. Ngene ya nang ya. Sret, ngene ya. Terus manuke Bude ning kene. Karena wis gak tak nggo tak uncalno ning nggone selokan depan rumahe Mbak Indah kono. Ning kono lho selokan depan. Kuwi dienggo karo-kar sampah ngene. Kan iki selokane Bude kan bolong ngene ya. Iki kan enek sampah macet. Tak ogrek-ogrek ngene lho le. Bude malah terima kasih mbok temokno, cah ganteng. Dalem sayangku. Aja pada orang tuanya iki. Lho, dibalekno. Lha wis sih. Ya. Mak ambune dek pedo ya, Mak. Mbak Susi jan ngaco aku ngono. Tenan, Sama aja ambune apa mbak. Pedo iki. Heeh. Ya mbek masak pedo. Ngono. Dian ngaco Oke. Dian pengacara. Iya. Masak, Mak Ben. Ben, Oke, ya. makasih Mama. Intan juga apa? Iya. Ya. Wes iki akhire anu pemirsa wayahe bayar wifi iki. Wes berangkat karo Intan tok. Juga apa nduk minuman lu apa larutan? Ya iya larutan. Kuwi diminum kok lho ya. Berbuka, pas berbuka. Terus apa mang tisu, saus, goleki panggone ning ndi? Kok di Sek tan. Sek digoleki sik panggone. Panggon saus. Suka ning kene, Duk. Rene lho, Duk, kan? Rene kan? Ning ndi ya panggone saus iki? Setan. Kesabi. Tuh. Iki sing apa? Tisu. Apa lah tane? Masker. Iya, ketoke parah, Dok. Tisu wajah.
Sedok ya, sabar ya. Iki aku tadi kayak nih kulkasku langsung. Iya, Aku setuju. bosan. Oke. Tisu terus saus, Dok. Saus. Rono lho, mutere Rono. Oh iya nak. Apa? Setra pedes. Setra pedes. Itu. Iki karo iki padha ta? Podo. Setra pedes, dekne nek ngarane setra pedes. Terus tak tumbas nang. insyaallah kowe anu pedesen apa ora aja kowe? Enggak, aku gak pedes. Enggak. Apa neh mau sing mbok goleki aku lali. Bar ki terus bayar wayahe bayar wifi. Tak paham nanti. Wayahe ya. Sik tan ambek dieling-eling tan ibu ki mbek lali kok, mbek dieling-eling. Dok. Aku Tisu. jajane yo pengen tuku jajan sing enek jajan panda ke enek jajan panda. Mengkane toh dideloki alon-alon, maju mundur. Jajan panda. Cantik. Jajan panda. Gula. Iki gula ki. Kene ya, Kak. Susu nang kono minuman. Aku ki malah gak roh panggone panda lho. Bar nyapu ki Mas. Terus Dek sore kayak wis juga nggone kinara siji ta kamu? iya, Yang tapi warna tak apa? Ini tak Mbok maem bar anu, bar apa nek ngarani iya, berbuka ngono kuwi. betul sekali. Ambek dieling-eling tan, ambek dieling-eling. Mbak sama ini dah. Tisu. Iku Apa nah wes. pemirsa mbok disapa to. Halo, Mas. Halo pemirsa, ada Mbak Inces, Mbak Inul, Mbak Nuna Inul yang ada di Hong Kong. Mbak Inces jenenge teng Taiwan apa teng Hong Kong nggih? Terus pemirsa semuanya, Aku sayem pemesanku karek bubuk. Mbak Widianti, Bunda Bubuk ning Swantini omah, Wiraaji, ya. halo. Selamat menunaikan ibadah puasa rukun Islam yang keempat. Ayo golek rono ning apa? Aku pengen Inti. koyo iya iki lho, Bu. Iki lho. Iki apa, Bu? Kerupuk apa iki? Kerupuk ubi. Gak enak. Yo enak kabeh, tapi kemarin Intan wes nyoba sing liyane. Biasanya kan ngene-ngene iki lho kentang apa. Ijek antri Dok kan, ijek antri kasire ijek antri. Apa nah? Aku ki njaluk tulung awak eling-eling kok ibu ki sing lalinan kok tisu. Terus apa nih lho Mang? Saos. Wes. Iya, terus iku apa? Larutan. Terus sing paling penting iki adalah bayar wifi. Ya saya Rono. Wes ah. Wes engko metune Rono nduk ya, mbek melihat-lihat pemandangan sekitar. Kok Intan tapi saya nyekeli nek wis tekan sawah-sawah kono. Iki kue-kue ya wis berjajar-jajar ya pemirsa. Nek neng kene iki minta tolong untuk diantarkan sampai rumah boleh kok wonge kok. Gula barang gelem ngeterke. Iki lho. Iki kongkon kecil. Duku tak anak bis Garuda, Mas. Pancen nang kono cah. Nek tuku ki ning kae kan Intan tau takjak to, tuku tikete pas ora sida kae lho. Karena bayi gerah terus ora sida numpak bis dah iku ning kono Garuda Mas kuwi depan lho pink kuwi lho. Tiketnya nek tumbas ning kono nduk tan. Wes ayo kita bayar Garuda Mas. Kita bayar ke kasir. Oke. Ngomong mau wes. Aku lali do apa neh ya? Sirup-sirup barang. Gimana sapa sing nyeblokno? Nang ngono. Kan anu ya, nyoteng ya. Halo. Ya, ini. Wes lewat ini apa apa? Nah, nganti rene. Nah, iki melewati dalan jero ya kan ya. Iya lah. Dalan jero iki yo, apik ya. Oh iya. Kan anu. Monggo Pak Bedan. Apa mau? Kalau kan anu kan Apa jadi mangga, guys? terus kalian di nomor jenenge Ya betul. Pak Bundan pengen iki, Bu, Bang. Iya. Ya wis tak tutokno. lewat rene no Nah, kita jak lewat dalam nggih pemirsa.
bisa melihat alam sekitar yang sangat indah sekali ya toh. Terus ibu pas waktu SD kuwi kemah mau ning nggone ngarepe Indomaret mau, terus njupuke banyu ki nek kono kuwi ning nggone sendang desa kene iki depan kuwi ndek biyen kuwi sumur. Jadi melewati makam iki nek pas arep cukup banyu. Nah, pas kuwi ibu SD kelas 4, kelas 5 4 5 6 kan kemah terus. Njupuk banyu jam 2 malam ngerti lintang celorot. Mak celurut ngono. Ibu selama hidup iki ketemu lintang celorot iki 3 kali. Pas kemah. Terus yang kedua pas poso-poso bar sahur ngono kuwi. Terus yang ketiga pas kae lho, Nduk, apa ya? Tsunami kae lho. Nah, tsunami Aceh kae. Ya pas jam setengah 2. Kuwi pas tahun 2000 pira ya kae ya? 2001 atau 2002 lupa kae. Iki jagung-jagung ketokno. Nah, Jagung-jagung guys lho ya. Wandenu. Lho ketok ana tulisane Wandenu. Tulisannya jenu. Ya iki lho belum Nah, dekat rumah Mbak Sopo jenenge? aku ya Rara, Mbak Sopo. Yes, iki jagung-jagungnya delok menghijau gitu. Nah, Mbak wes nanti Oka. Mbak Oka penjahit. Mbak Jahit. Iya. Nah, pemirsa, nanti sampai rumah ditutup nggih. Ditutup dulu. Cus. Sekali se. Selamat siang. Panas lah knalpot ya. Dalam. Kipas apa, Le? Kipas ning gone Mbak Indah. Kipas apa? Kipasnya. Ada piye ning gone Mbak Indah kipas angin? Ada. Di tempat kosong. Di tempat kosong. Di rumah kosong, di tempat kosong, di tempat kosong. Di rumah kosong. Kipas. Kosong. Seonang, ada enek kipas apa ya? Apa di bawah ya? Kipas. Gak ada, Nduk. Gak ada. Kipasnya sudah dirosok kemarin sama mesin cuci. Hah? Iya. Oh, tidak ada kipas. Gak ada. Mana, Nang? Yuk. Oh, kipas angin itu. Oh, iya, ambil. Tak kira yang anu. Kamu bisa menjukuk. Sek nang. Oh, ini toh. Piye njuku nek gak Mbak Repa gak iso. Delok Bude syutingno Bude. Bude sekali nyang syuting kan. Sek, nah ketokno kipasnya ya. Sek tol, Ril. Sek toh. Ini yang di dalam. Tantung, blung. Oh, ini toh. Oh, ini abul. Kamu iso gendong? Tak gendong. Kemana-mana biar diresi Mbak Repa dulu ya. Timbang gak dipakai ya nanti. Oke. Makasih ya ya pinter menyotengkan. Terima kasih demikian ya. Ini engko lali neh, rata gondol, bingung neh. Yes, demikian nggih. Konten siang ini doa terbaik untuk jenengan semua. Semoga yang sakit dan paringi sembuh, untuk pejuang garis 2 semoga Allah segera memberikan omongan yang saleh dan salehah. Kami pamit dulu nggih pemirsa. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Cus. Wes jam 3.00 dah bubuk wis awan. Aku rata belanja. Belanja mbok toto. Ya wes. Abot lho, Le. Kon ngerisi Mbak Repa. Dipasang. Kok abot tok, Le. Wes, cowok kuat.